Omongnya ati kesek, apa? Ati kesek sama ati kesek sama do, ben sel do. Kelangenane sapa nyah ge? Pak Bambang. Pak Bambang. Pak Gernyawi, sel. Ngetoknya tanda-tanda ini. Tanda apa? Saweran lah. Om Segerbuan, Omku. Ugi mengke wonten sida rondo kita aturke bar niki. Garwane wong liya. Ugi Pakde Supadi 127. Campur sari widya laras pimpinane Bapak Widodo live streaming anugrah mandiri sound system merah Jawali. Yo MC ne Gino Wibowo sajos. Om Hendi Lilo apa?